Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Nuwun Syekh Mulasing Gusti ingkang murbati. Sugeng pepanggen melku agung saking Pradha musik nyampur sari. Sambil perpanjenengan sedaya sinambi Rahapi Pasukoto niki katurun dumateng sedaya para tamu ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardika mardikane penggalih ari kana menika nunggih keluarga nunggih Bapak Musman kaliyan Ibu Suparmi nunggih ngaten-ngaten adicara paling utawi pernikahan putri silipun ninggih Diah Puji Lestari pikantuk nama Abdul Harim putra silih saking Bapak Kusmanan Ibu Harati almarhum. Pramila idi pangestu muga dadi keluarga ingkang agung keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Sene para tamu sinambi Rahapi Pasukoto ari kan siang menika ninggih lipur wardaya keluarga Pradha musik nyampur sari kan artisipun sami kula panjenengan sedaya. Nggih wonten waranggana warangga utawi sedaya warga agung Pradha musik nyampur sari. Yuk, terima salam jumpa berakhirnya bersama altingnya New Pradha musik nyampur sari. Warangga sedaya niki Mbak Tasya Yusita menika pidal Tessa Yusita ya tulisannya ku dhewe Mas. Ayo katur jumeneng biji-biji ngadeg kene ayo ingkang kaping niki warang-warang Ayu Panora kalian Mbak Lia